Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kitab wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Mata atlaqa lisanaka bit-talabi fa'lam annahu yuridu an yu'tiyaka. Mata sebongso-bongso atlaqa gambiarake sapa Allah to gampangake sapa Allah lisanaka ing lisan sira bitqalabi kelawan nyuwun fa'lam mongko sira annahu ing sunne Allah taala yuridu iku ngersakake sapa Allah ayu tiaka yen to paring sapa Allah ka ing sira. Tetes hikmah menika nerangake bilih tiyang niki dikengken nyuwun kali Allah Subhanahu wa taala ya. Dikengken nyuwun niki ndonga niki termasuk ibadah. Ndonga niki napa termasuk ibadah. Tetes ndonga niki ingkang napa wonten dawuh Gusti Allah ing Quran iku nerangake bilih donga kabeh iku diijabah. Kaya Gusti Allah, ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Donga sira kabeh marang ingsun Allah, maka Gusti Allah bakal napa ijabah. Makane ijabah donga niki wonten kalih, wonten napa jenenge ijabah niki wonten dua warna, dua macam. Sing pertama niku ijabah sing krana napa waktu ijabah. Ana wekdal sing diijabahi niku kapan antarane azan kalian napa ma bainal adzani wal iqamah. Jadi ma bainal adzani wal addu'a ma bainal adzan wal iqamah la yuraddu. Jadi donga antarane azan qomat niki mboten ditolak kali pangeran, diijabahi. Niki wektu dale wonten malih donga nalikane napa Lailah nisfu Sya'ban, wonten donga Lailatul Qadar, ya, wonten donga malih nalikane sahur. Nah niki jenenge wektu sing diijabahi kali Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih donga nalikane dina Jumat. Jumat siku awite kalau wingi badhe salat asar sampai mungkin sadurunge salat asar. Jadi sedina 24 jam. Dan itu dijabahi oleh Allah Ta'ala di antara waktu niku kalau jenengan sama dosi ketika dosi Jumat niki kapan nggih 24 jam niku pokoke agar Jumat niku nek iso ya nek saged iki donga sing akeh napa donga sing akeh ane majlisan mriku niku diadakan dina Jumat sadurunge salat asar. Dadi pokoke bar Jumatan niku krana kangge golek donga sing diijabah ngoten. Apa diadakno esuk ya ora mungkin. Esuk niku wong mergawe biasane. Nah sing penak ya enten waya istirahat tapi dengan sedaya derek istighosah derek majlisan mriki. Sebab napa wonten donga diijabah teng mriki. Wong pas donga pas wirite muga-muga wae kecantol dongane diijabahi kali Allah Subhanahu wa taala. Ini jenenge napa waktu ijabah. Dadi wektu sing diijabah. Lah wonten malih makanul ijabah, panggonan sing iso diijabahi kali pangeran. Lah panggonan niki khusus, nek wektu niki umum kabeh wektu iso. Maksudnya waktu umum ini maksudnya itu. Dadi jenengan teng pundi mawon, nek wektune niku insyaallah diijabah. Ya. Jenengan teng pundi mawon, entah Pabean, entah ngene di Jakarta, Surabaya, Sumatera, atau pundi wae, angger wektune niku insyaallah diijabahi kali Gusti Allah. Lah wonten meneh makanul ijabah, makan ni panggonan. Nah panggonan ijabah niki pancen khusus. Maksudnya napa? Dadi panggonane iku khusus gak sembarangan, mboten saged tenggene pabean terus diijabah gak iso. Dadi panggonan niki 24 jam insyaallah diijabahi. Bayangkan panggonan niki maka nuli ijabah niki entene tenggene Haramain, ya tenggene Mekah lan Madinah. Wonten antarané Multazam niku, antarane napa niku Hajar Aswad kaliyan pintu Ka'bah.
Jadi dadi multazam, ngarani multazam niku dungane diijabah. Wonten tengene raudhah niku dungane diijabah. Nah niki makanul ijabah, panggonan sing diijabah Allah Ta'ala. Wonten sing dawuh tengene haram niku nggih diijabah. Haram niku nggih kawasan Mekah Madinah niku. Nggih kawasan Masjidil Haram karo Masjidil Nabawi niku diijabah. Wonten sing dawuh ngoten. Nah itu makan nomor panggilan khusus, jadi gak iso sembarangan. Cuma kalau jenengan sami nalikane teng mriku donga kapan wae insyaallah diijabah. Tapi ngeten para sedaya niki apa jenenge ijabah niku mboten semerta-merta terus diijabahi mboten. Krana ana syarate ya. Tiyang diijabah niku wonten syarate. Teng hadis niku didhawuh napa jenenge aina yustajaba lahu du'a. Dadi endi dene iso diijabahi. Nalikane napa ghudhiya min haram, wa malbasu haram, wa ma'kaluhu haram. Wa ghudhiya bil haram. Dadi wong iku nak nalikane penghasilane haram, penghasilane niku mboten halal. Nah niku syaratnya pertama niku. Dadi napa penghasilane kudu halal. Halal niku pripun? Halal niku sing diolehno karonan agama. Intine halal niku napa apa sing dinduweni iku hake dhewe, hake dhewe dhewe. Dadi duwike niku hak dhewe. Halal niku kok napa dodolan jual beli sing teng mriku mboten wonten tipu-tipu, ora bodoni. Nah, biasane sakniki kan seneng-seneng bodoni. Ane nak dodolan online niku nggih hati-hati, aja sembarangan. Nek tumbas nggih ngoten hati-hati aja sembarangan. Nak dodolan niku biasane napa sifat-sifat sing didol agak sesuai karo sing diomongno berarti nipu. Mboten sesuai kali diomongno berarti napa nipu. Delalah kok dene tuku online barang teko lho kok gak padha karunan sing nak cara basane deskripsi, ditulis kriteria napa niku jenenge sifat-sifate barang sing didol. Kok gak sesuai berarti napa nggih nipu. Nah niku mboten haram hukume. Nampa dhuwit-dhuwit kok ngoten niku mboten nangsa. Senajan dodolan niku halal ya. Wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Gusti Allah niku ngalalno baik niku dodolan. Jual beli tuku tinuku niku. Iku oleh kalau Islam niku angsal. Tapi sing mboten angsal niku nalikane dodolan niku nggih kados timbangane di napa curangi mboten sesuai. Asline niku cuma sekilo, nek timbangane sekilo punjul saon. Nah niki mboten parah. Dadi wonten unsur penipuan ya. Iki mboten parah. Amke sing menjurune wonten nyolong atau korupsi niku nggih mboten parah. Ini barang-barang sing haram niki aina yustajabulah. Ya gak ngarati ijabah. Ya, suwi gak ngarati ijabah. Senajan toh tahajud bendina. Senajan toh donga bendina. Tapi nek seneng kali barang-barang haram ya angel diijabah. Nah, makanya kula jenengan sami niki wonten kesempatan ya. Kesempatan niki Rajab akhir badhe niki Sya'ban terus Ramadan. Ramadan niki istijabah napa istijabah. Di istijabahi niku kana, istijabahi kana. Donga di istijabahi kalau pengiran niku kana, diijabahi kalau Gusti Allah niku kana. Dadi wedal-wedal niku kana. Nalikane kula jenengan sami aku buka niku diijabah. Dongane tiyang poso niku diijabah. Itu Ramadan niku full ijabah sama pangeran. Jadi diijabahi oleh Allah Ta'ala. Makanya kula jenengan sami ini diniati dari sekarang. Nek iso niku penghasilane nek iso nggih didelok-delokne. Aja men nglebokno dhuwit-dhuwit sing mboten hae. Dadi bodoni niku mboten hae. Ya cuma nek dene dodolan asline bobote niku namung 1 kilo, delala 1 kilo saon ngoten, 1 kilo punjul saon. Berarti sing sakone niku gak hae, Mas. Sakone niku hae wong sing tuku. Kok jenengan lebokno tengene napa jenenge dompete. Wong dodolan iki dilebokno dompete. Krana curang, dia pengen mendapatkan yang banyak
keuntungan banyak, akhirnya nopo berbuat curang niki haram, mboten paham. Sami kados tiyang sing nyolong ngoten iki ora napa ora beda, nggih. Wong nyolong iki berarti njukuk hake wong liya. Gone wong dijukuk ora oleh. Oleh njukuk gone wong liya niku liwati napa jual beli secara ikhlas, secara saling ridho, saling tarodhi, saling ridho. Niku sing ngasor. Sakniki niku ya Allah subhanallah niki kula jenengan sampeyan hati-hati. Ya serba hati-hati, dadi duwike niki diangen-angen dompete niki nek iso niki penghasilane saka barang sehat. Pokoke agar gak gone aja sampai dijupuk. Oke hae niku aja sampai kula jenengan sami purun. Bahkan seumpama kok kula jenengan sami ya semerep bae. Seumpama kok kula jenengan sami semerep ana wong ape ngkei dhuwit. Nah jenenge ngkei dhuwit ini kan barang halal. Tapi nek kula jenengan sami semerep wong iki gemane judi seumpama. Wong iki gemane nyolong seumpama. Atau wong iki gemane korupsi. Lah nek jenengan semerep wong iku modele ngono ku kok ngkei dhuwit aja ditampa. Karena pun jelas iki berarti hasilnya haram iki. Aja sampai ditampa. Ora ditampa berarti nampa barang haram. Mboten asal, gak oleh. Senajan to jenenge dikai niki halal wong jenenge dikai. Kecuali nek jenengan mboten paham sapa sing kei utawa mboten paham dhuwit kondi. Zahire wonge nyapik dodolan biasa, ya. Jenengan gak paham nak bahasane dhuwit iku dhuwit nyolong sombong. Kok dikekno terus tambane gak roh mboten napa-napa nak gak. Tapi nak roh jelas wong iki gemane ngene, gemane judi supaya mengatakan judi ini haram. Iki ora usah ditampa. Lan dhuwit-dhuwit ngene iki sing dadekno napa adoh sangka diijabahi dungane kula jenengan sami. Indonesia sami nak donga wis umpama dungane tenanan serius adalah duit haram ya gak ora dilirik karo pangeran. Nggih, gak ora apa didelok karo Allah taala. Makane kudu introspeksi. Introspeksi niku nggih berbenah diri, ngrayangi awake dhewe. Didelok nggone awake. Senajan piye tetep kudu diangen-angen. Aja sampe mboten, aja sampe napa jenenge cuek niku babah gak ngurus, aja gak peduli masalah penghasilan ngoten niku duit konti, aja sampe gak peduli. Penting niku. Sampai seumpama kok jenengan dijatah karo anake ditakoni. Anake ditakoni iki duit konti yo. Duit komiyang atau duit konti ditakoni. Aja sampe kok ngerti tampa duit, lah duit akeh kok anake suweneng. Delalah kok duit hasil judi online. Ya mboten asal. Napa mboten asal. Tetep kudu ditakoki hasilnya konti. Nah jenengan semerep dekne mergawe buka toko utawa mergawe miyang bar mulai miyang duwe akeh ditampa duwike ya niki mboten apa-apa. Supame nak semerep, nak mboten semerep dolalah kok wonge ra apa-apa nang omah tengok-tengok ya sekalian HP duwe-duwe akeh ditekoki duit konti. Taklet mboten apa-apa taklet. Nek dijawabi aku dodolan online mah. Yo mboten apa-apa. Dodolan online apa ditekok. Dolan iki kadang sakniki wonten main. Aku delalah dekne apa? Main judi online. Judi online niku kathah sakniki. Hati-hati. Gak ketok. Pancen tiyambae mboten putih-putih mah gawe HP tok niki lho. HP nutul-nutul wis dadi, ya. Anu kudu lupa hati-hati. Anak ini terane atau putune diawasi, diangen-angen diterima. Niku nak kula jenengan sampe perhatian. Aja mung duweke akeh disenengi mboten. Kudu dicurigai, mboten napa-napa curiga. Curiga niku tekok. Yang tanglet iki duit konti. Soalnya nak seumpami niku duit-duit haram kok ditampa, ya. Nah niku termasuk golongane wong sing mboten diijabahi donga. Padahal Gusti Allah niku nak nalikane atlaq lisanaka bil talaq fa'lam annahu yuridu an yu'tiyaka. Tiyang niku nak nalikane lisane gampang ngucap donga, ya. Gampang sithik-sithik donga. Gusti kula
Jadi ndelok apa sing kira-kira dekne gak enak nyuwun kalau pangeran. Sithik-sithik donga niku termasuk napa? Gusti Allah pengen ngekeki dekne. Cuma iki ngoten ngekekine niku wonten syarat. Syarat dan ketentuan berlaku. Mboten kok terus langsung loko-loko dikeki mboten. Ono syarat. Syaratnya niku jaluke mboten tentang kemaksiatan. Terus nyuwune niki mboten tentang nopo untuk nopo qat'ir rahim atau medhot tali persaudaraan mboten niku. Terus nalikane nyuwun tiyambake niki bersih saka barang-barang haram. Ya, dadi awake resik saka haram, ora pernah mangan barang haram, ora pernah tuku nopo duit saka haram. Omahnya dibangun saka duit halal mboten duit haram. Nah, niku kedah kula jenengan sami apa diangen-angen. Anggo seumpami kok kabeh niki wis dilakoni, duit-duit kabeh saka barang sing halal, delalah nggih, delalah jenenge tiyang nyuwun niku kantun sing maringi, nggih. Kedah kula jenengan sami paham prinsip wong njaluk iku karek sing ngekeki. Mboten kok karek sing njaluk ora. Njaluk ngoyok-ngoyok nak sing ngekeki ra gelem ya ora ora dikeki. Senajan nangis kaya piye seumpama. Tapi nak sing keki niki mboten purun ya ora ora dikeki. Makane nyuwun niku kantun sing mari. Kula jenengan sami nyuwun kali Gusti Allah ya sakarepe pangeran, sakarepe Gusti Allah. Sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala, sakersane pangeran. Mboten kok sakarepe awake dhewe ora. Itu sakarepe Gusti Allah. Gusti Allah. Gusti Allah niku duwe hak penuh untuk memberi dan waktunya kapan niku Allah Ta'ala sing nentokake. Mboten kula jenengan sami. Makane napa nalikane donga niku wonten 3 nggih. Model-model yang diijabah niku wonten 3. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Dadi mami muslim ya Allah Ta'ala illa ayyutiyahu Allah Ta'ala thalatha khisal. Dadi wonten 3 model ijabah donga niku. Pertama ayyutiyahu ajilan, diparingi langsung kali Allah Ta'ala. Jadi seumpami dene nyuwun napa, nyuwun kesehatan, dikai sehat langsung, dikai warasan. Seumpami dene nyuwun napa jenenge semangat ibadah, ya dikai dene semangat ibadah sregep jamaah langsung dikai. Seumpama dene nyuwun napa pergawene lancar, dikai langsung lancar pergawene. Sakala penak pegawe iso lancar. Wonten malih ayo dakhirahu lahu fil akhir. Dadi donga niki wau disimpen kali Gusti Allah, dikekno sok ben teng akhirat. Dadi donya mboten wonten gak ana wujude. Tapi dene kudu donga terus. Soale donga niku wajib, kudu donga terus. Nah, cuma ijabahe niku mboten ngene donga, disimpen kali pengen. Contoh seumpama ana wong sing pengen duwe motor atau mobil sing anyar seumpama niki contoh. Adalah kali pengiran dereng diparingi. Ya Allah ya ini sampai bahkan kula jenengan sami semerep tiange niki pun kabundut ya. Gak duwe mobil padahal dungane pengen duwe mobil. Iku pripun? Nah, nalikane syarat kali ketentuane pun dilakoni ya sesuai kalian syariat. Adekne niki dikai cuma somben nalikane tengah disimpen. Makanya niki napa nudono nek dene husnudzon kali pangeran nggih pikirane apik aja kok duwe pikiran donga ya Allah ya ini ora dijabahi wae mboten niku salah napa salah niku wong sing suudzon kali pangeran mboten pareng ngoten niku. Ada jenengan nak wani ngoten niku kula jenengan wani ngoten niku bahaya. Berarti napa? Berarti mboten sesuai kali prinsip sing kula sampaiake wong pertama. Wong njaluk iku karek sing ngekeki. Napa? Wong njaluk niku karek sing ngekeki. Wong jeneng wong njaluk ya karek sing ngekeki. Ora iso njaluk maksa mboten pareng. Ya, njaluk maksa berarti gak duwe akhlak, mboten duwe adat. Ora duwe tata krama. Njaluk maksa. Bahkan nek maksa-maksa kadang jenengan nek umpami ya ngene ziarah ngoten niku.
kemudian wakai wong jaluk terus dompet dioyo-oyo ini pripun dikai itu malah diseneni itu seneni napa diseneni wong jaluk kok maksa ngoten mboten par jaluk niku sing apik ya jaluk niku sing sopan sing apik nalikane nyuwun niku kudu duwe prinsip wong jaluk niku karek sing akeh tiyang nyuwun niku kantun sing maringi sing disuwuni pengen maringi kapan niku sing duwe hak niku sing maringi mboten kok sing njaluk. Niku termasuk adab lan akhlake niku wonten niku carane. Terus wonten nomor 3 ijabah niku kali Gusti Allah diparingi imma ayyusrifa atau imma ayyasrifa an husu mislah. Terus nalikane nyuwun kali Gusti Allah niku mboten diparingi tapi wonten maksud teng mriku. Maksude nopo bendene ora kena bilahi, ora kena cobaan. Ya contoh seumpama kok ana wong sing nyuwun oleh nopo duwe omah apik. Ana wong kok pengen oleh nopo duwe omah sing apik sing tingkat 3, tingkat 4. Akhirnya nopo kali pangeran niku ya umumane mergawe omah suruh kuwi. Dari sejak 30 tahun yang lalu dari saya umur suwidak ya ngono-ngono kuwi ora berubah-berubah. Ya, nah niki pripun? Ya itu napa khusnudzon kali pangeran. Delalah sumpama, Mbak. Iki omah sing mugrong-mugrong apik delalah kok malah ngundang maling, ya. Napa undang maling moro. Dene di sandra bahkan iso dipateni naudzubillah. Nah ini termasuk nama Gusti Allah niku nyelametno dekne saka perkara ngono-ngono akhire gak dikeki. Ya, dislametno saka bilahi, saka cobaan, saka malapetaka. Nah ini Allah Subhanahu wa taala. Makane prinsip malih tiyang niku nak lesane gampang donga insyaallah niku wonten ijabah dengan syarat dan ketentuan berlaku. Terus wonten prinsip wong sing donga niki ibarat kados wong sing njaluk akhlak lan adabe wong jaluk niku pripun karek sing dijaluki. Wong jaluk niku kantun sing dijaluki wis ngoten mawon kapan dikeine jadwale kapan wis pasrah wis ora usah maksa. Wong nek kula jenengan sami maksa malah ra dikeki nggih. Malah jenengan semua malah gak dikabulno tenanan malah bahkan mboten disimpen no akhirat malah ya susah dhewe awak dhewe. Sampai donga terus, tapi pikirannya tetap suudzon. Jadi, dene donga tapi ngersula wae. Donga yang ngersula wae. Donga yang ngono ora dijabahi wae. Tapi sesuk ya donga neh. Kan yo bingung ngoten niku. Wis mendingan husnudzon mawon lah, wis ora usah ana pikiran ngoten-ngoten niku. Wis penting donga, sepenting donga. Iku ijabah kantun pangeran sing duwe hak Gusti Allah. Ya, sing duwe hak iki sing dijaluki, sing didongani. Muga-muga mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing husnudzon kali Allah taala mudah-mudahan alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li wa innahu la yaghfiru dhunuba illa
أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاكرا حمدا نعيما حمدا يوافي الأمر في منزله. يا ربنا لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم زدنا ولا تنقصنا وزدنا ولا تنقصنا وزدنا ولا تنفعنا في الدنيا والآخرة. زدنا هدى زدنا التقى زدنا الاستقامة زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك يا ارحم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد. سبحانك ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم